Gaglak enjang Dekleng duduk Tasih Prasyo kadang-kadang abdi dalam pangrawit kuda larang Pak Ida Mas Gedit Mas Bayan Mas Joko Ip Rini maju Rini Gaglak enjang wanti angkut ungohon Pak Ida terus ngalamun ungon roh ane embun jane lho kuda laras saking pinggilan topeng langit topeng langit Bandung budaya ayo Mas Tolek ingkang mawe kaya urip besan mati nolak Surya Chandra Kartika daya Mas Karno user pokoke Mas Karno gampang motor user saya kanengkan Gusti Mahito moga asih wak Rini Tasih Prasyo kadang-kadang abdi dalam pangrawit kuda larang larane iku bareng ngerti atume takmu kaya rimarung sing ngetu mantep sakroning atiku Pak Ida nek joget aja lenggah rene. Mbak Mas Gito. Kedit.
Mas Joko, Mas Guru Parwanto. Sing arep digawe sasi 10 tanggal 5. Enggak Mas Noleh. Klenengan ki nek ora Cina joget gak adol. Engatiku. Ayo Cina joget. Bisa. Ora adol. Bisa gani. Cino nek ora joget ora gayeng. Ya monggongan dirungan. Moga-moga sama-sama menyang. Ya Laras. Hei, muda Jatuh adoe yo ngene. Aduh. Jroning sopi. Cino melarat dhewe sakare nang Surakarta. Tapi gawe dhewe. Amung tansah katulung wayangan dodi mas wong ayu. Ana bisa lali saya anggap recet hati. Lalewamu wong manis amung Lanang rene, joget. ning sajroning netra. Apa tega sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnan Piye katresnanmu Mas Guru jaga ngaman lagi sindene ra kenal kabeh alhamdulillah kenalan sih. Alah, wong kanca ngaji kok ora kenal. Lah iya tok. Makimu wis Mboten. goleki. Mas Guru monggo Yo. Kancaku ngaji, iki krok telu iki. Mongko nimas katresnan bebasane tak bisa tinuku jondolan prasetyaku pasrahake Jiwa lan ragaku. Dek ya. matur nuwun Bu jane aku ya lurah ning Randek